Ibu, Bu sungkem kula Bu ngapunten jere saged sowan wonten dalem nggih wong soalé nggih ngertos piyambak to panjenengan story kula kemawon kados menapa panjenengan jenenge sewu menika mboten cetak panjenengan pirsa piyambak padha-padha wong wedok sing ngerti buat ribete lek men mboten sowan mriku kirike mboten kapiran to kok kirike mboten kapiran nawa ibu diaturi minggah panggung mawon. Nggih, monggo Bu Agnes. Monggo Bu. Monggo Ibu Agnes Widya Semoro katuran minggah wonten ing pepanggungan. Pados paring boten tentang sak klimah rong klimah. Nggih, kalian Mas Hadi nyamaktaken ubo ramenipun kalian Mas. Nggih, kalian dipun dampingi Kru Dalang Sena. Wilujeng dalu Ibu. Wilujeng dalu Bu Agnes. Sebagai apa ya, Lek? Oh, wilujeng dalu. Nggih niki kula nggih bingung Mbak Jani niku. Lah pripun kula ken minggah niku ken napa? Nggih. Ngestreni Kang Putra. Ugi support dalam Gambyong channel. Kok gambyong? Mbak kan gambyong iki piye lho? Kok lek kuwanen gambyonge dhisik Ibu ki riyen lho. Nggih, sakniki pun kawraten. Saiki Ibu wonten momen ingkang spesial menika saestu. Kadang kula ten panggon sok ngagem jargon-jargon sing nyumbuk menawi sawanipun srawung kalih panjenengan sok tuane anu napa nyocok penggalih panjenengan ketemu Bu Agnes wedi. Kadang kula rak nggih to wonten Kula nggih wedi lho Mbak Jani. wonten jargon-jargon yang kadang kula nusuk manah panjenengan saestu kula nyuwun pangapunten Sukina pripun sakniki Bunda? Kake mulya Sukina kowe. Kekrek kowe. Saestu nyuwun pangapunten menika namung jargon-jargon spontanitas mboten wonten tujuan menapa-napa kejak namung liput para pamirsa saestu. Lah nggih ta Bu, jaman almarhum Tasih Sugeng kok teng panggung niku ngaku-ngaku nek bojone Pak Sena ngoten niku. Napa mboten upami wonten gimik ciuman niku kula mboten sing nyuwun. Alah lho ingkang nyuwun mriku sing memeti Bu, riyen Bu. Malah dicethake. Lho nek prasaja ngeten kok apa anane mbok didukani ya ora masalah nggih terus prasaja Pak. Monggo Ibu paring pangandikan kagem ulang tahun Dalang Sena ingkang kaping gangsal menika. Waduh. Wah, kula pun pesan kali Mas Hadi. Mas Hadi, kula mboten sah satu patah dua patah lho. Kok malah Ngancani kula napa negake kula to Bu Agnes menika? Apa negake kula? Alon-alon pasuryanmu ki medeni. Kowe tambah ngono kuwi nek Bu Agnes tambah gila. Hukumipun fardu kok mboten sepatah dua patah. Katang kula iki cuwis kok panjenengan Lah iso ngendika. karo bance kok hukume fardu ki. Ketemu pirang perkara. Mangga Bu Agnes. Boten sah satu patah dua patah. 100.000 200.000 juga oke. aduh, nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam sejahtera, ugi salam budaya. Ingkang swindah temtu nderek mangayu bagya. Awit napa nggih? Ulang tahun Dalang Sena Channel yang kelima. Matur nuwun kagem sedaya penggemar dari seluruh penjuru dunia. Karena ada yang dari selain di Indonesia, di berbagai pulau di Indonesia juga ada dari Belanda, ada dari New York, ada dari Taiwan, ada dari mana lagi ya? Amerika dan lain sebagainya. Suriname wonten. Suriname, nggih. Dados matur sembah nuwun kagem sedaya kemawon.
Ugi rencang-rencang warga laras, mbak-mbak sinden, mas-mas, pak-pak, Mas-mas rungokno kowe iki nggih. mas-mas, mbak-mbak. Iki Bu. Kegedean sirah kowe timbang. Matur nuwun sanget. Matur nuwun sanget atas apresiasinya setiap waktu sampai 5 tahun ini. Sukses terus nggih kru Dalang Seno. Matur sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Menika mumpung Ibu tasih wonten nginggil, menika sekalian potong tumpeng. Nduk, ya men Afdol iki men didungani Mas Solikin. Lah, Oh, dadi ya nggih to nggih, hiburane ya etuk, nggih to nggih Ayo kesanipun dong, nggih lah. Oto Mas Mas. Solikin ora gur ning gembira luka ae. Nggih. Ki yoga sing resik sak apa-apane kok. Monggo. Mas Solikin monggo. Ben luwih afdol meneh. Bunda Mimin, Nggih. ben luwih afdol meneh. Nggih. Potong tumpeng sak mimine. Mimin mboten potong tumpeng no, Potong napa? potong kuine. Habislah sudah. Monggo Mas Solikin Teneh kalian habis. didungani rumiyin sak. Mas Hadi monggo. Mas Hadi nggih, Kalian Mas sedaya Agus. kru Dalang Nggih. Seno. Nggih. Mas Solikin monggo. Dipun dongani rumiyin kalian Mas Solikin laju mangke tak pemotongan tumpeng. Monggo. Cek. Kowe dadi moden kudu sing Moden lho, halus Mas, kowe, iki ora kudu sing guyon. janah lho. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih monggo kita tansah donga nyuwun dhateng Gusti ingkang Maha Kuwasa. Mugi-mugi wonten ing adicara ulang tahun Dalang Seno Channel Pargo Laras lan sedaya mawon Ki Dalang Mas Gading mugi tansah ngrembaka pun paringi sukses dayanipun. Monggo kita sami ndedonga. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sholaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka salamatan fiddin wa afiatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fi syakaratil maut wa najata minan nar wal afa indal hisab. Rabbana ighfirli wal walidayya walil mu'minina yauma yaqumul hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kagem Pak Seno ugi almarhum Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil dolin amin. Sampun. Monggo Bu. Monggo lajeng kemawon Ibu Agnes potong tumpeng. Monggo dipun dampingi kalian sedaya kru Dalang Seno. Monggo rencang-rencang Mira Prada nggih. Nderek. Pak Ketua, Pak Ibu. Happy birthday
nggo simbolis Mas Solikin sampean dulang Mbak Mimin. Nah, Iki ora babakan dulangane, iki mung nggo simbolis nek wong lanang ki ngekaki kaya utawa pangan kanggo keluargane. Iya. Heeh, Mas. Aja kah Mas, telakku mume menungso, Mas. Piye ta lho, ya Allah kaya nganten anyar. Iki mung simbolis ae ora babakan darane sing dianu. Iya, mangap. Sekone Alah, ya kowe genten dulang Mas Solikin. Ben didulang kok terus ada didulang sih. Ditulang. Nah. Wis ngono kuwi wae. Ora apa-apa, wis alon-alon. Nah. Kok mbok cetok piye to? Kok nggo cetok iki to, Mas? Pada keladen tukang. Hak, ayo mangap, hak. Ngelak ora, garek mimi. Nenen. Makembel bujana kaya nganten ngono kae lho. Hati-hati nggih, Mas. Iki yo kejaba seniman yo Pak Guru. Sukses karirnya, sukses rumah tangganya, Bagyo Mulyo. Yo Pak Ustad. Aku saiki wedi nyerak Mas Solikin. Napa? Kok nek diasinke malah. Nggih, monggo. Sembah nuwun Mas Solikin. Nggih. Saiki kari hiburan. Hiburan. Iki ya dina iki ana acara lho, Cus. Apa? Oh iya, iki barengi supite anakku lanang Lano. Oh, putrane nggih. Mas Agus. Oh, nggih. Nah, Soleh ya Le, pinter sekolahe. Kek Iya. ndang mari digunakake apa mestine aja kaya bapakmu. Bapakmu ya digunakake mesti apa mestine. Oh alah. Mas Agus ki biasa bojone kok ayu, anake ya apik ya. Ya jenenge jodoh kak jodoh. Oh alah. Agus meresahkan kok tau. Sehat selalu Soleh. Iki dek anu ya. Dek Lintang Dek lho. Lintang Dek nggih. Lintang. Engko nek nyamang aku tok ndak juarai. Monggo Mbak Lintang. Ayo sayangku. Nganggo spot apa? Disepoti. Disepoti dong. Ya, Rodok gumyak sing anu ya. sing Yang buka rodok sepot. gumyak. Yang romantis ya apa wae. Yo, ayo sing romantis yo. Kowe bengi ke boh mending apa lek? Kaya kaul aku kaya kaul. Lah ya kaya bercermin nek nyamang Lintang Kairo Lah iki. pripun to beda lho. Lah ya padha ajine padha manise. Ning aku nek sanggulane kok kaya ngono ki ra patut nduk. Nek aku nek kowe kok patut aku mandarane kok tarangan pitik lho nek aku. Lah kowe nek sanggulan kaya Ngarepku rambutku ya tak ngenekke tok. Maksude nggo nutupi ya ta bathukku sing lengar. mbok kei belan ngono to. Heeh, karepku ya tak kei belan kok Lintang. Lah ndasmu malah kaya bentet ngono lek. Jan batuke salah pangan ya, Mbak. Mula tetap jadi diri sendiri ya Nah. apa ya nak ya. Iya. Punya ciri khasnya masing-masing. Lah oke cirine Ayo, karo kasih. myself. Dek Lintang sakniki Nggih. kelas pinten? Sekarang kelas 1 SMA. Oh, sakit Berarti dewasa. berapa? 16 tahun. Iya, 15 Mas. 15 tahun. Iya. Dek Gadeng pinten, Dek? Kula 18 tahun. Iya, selamat malam Mas Gading. Selamat malam Mbak Lintang. Ya. Alah, iki apa anu ya? Dalam Le apa Mas Gading ki ngajak balen kowe, Nduk? yang ya Dek wingi. Ngejak balen. Enggak. Piye? Ya aku disuruh diajak ke sini katanya kangen ngono lho. Oh, Iya. Wes. Lah dalah. Wes, urusane wong enom iki wong. Urus. Mboten. Yuk, kaum menua diam ya ini. Ini band Gen Z. Iki sing band gebo Gen Z. kaum menua. Kaum menua lerem.
Lerem ra. Sing heboh kaum menua. Kowe jaman nom-nomane ra tau nglakoni ngene kok kowe kenalan pisan kok diblusukke ning nggon galengan. Lah ngono Lah ya kuwi. aku ra mengalami fase kaya Lintang urung ra mengalami. Saking ayuku kok wong seralas ronto kok, seralas ronto. Mbok kelingan dhisik panuthok kok le senengane. Mriki Aduh, bosok. sia-sia to, Mbak. Ayuke Mbak Yu. Dek Lintang Dalam. kesini Nggih. sama Bapak Ibu. Nggih, kalih Bapak Ibu. Apa sih sanar tembungan ya iki kok? Yo. Maksudnya ngene lho, nembung ki maksudnya ngene lho. Mbok menawa sok kuliah ning Jogja. Iya. Lah ra iso. Begitu. Heeh, nggih to nembung, to nembung lah. nggih, besok mau kuliah ning di Jogja Jogja. jelas dosane Bu Agnes kan karo titip nggih to, Nah. karo bacan ngono lho. Yo lah dalah. Nanti bisa Bu aja pensiun sik ya, Bu. Lah ngapa? Mau ndak ora situ. nanti bisa satu kuliah sama Mas Dalang. Lah nggih. Kok jreng ya. Mbak Cobi, Dek Lintang Nggih. nyerak Mas Gading salaman. Ngerti lah nggih. heeh. Salim Mas Gading, Mas Gading. Mas Gading. Inggih. Selamat Ya ampun, malam. selamat malam. Gimana kabarnya Mas Baik-baik Gading? saja. Alhamdulillah. Iya, baik-baik saja. Mas Gading nggak kangen aku? Wah, kangen sekali. Ya ampun. Iya. Abang selamat malam. Abang. Malam abang. Abang kok anu euforiane kok beda ya karo sing nom-nom ki. Lah kowe medeni apa? Lah ya kok abang lho kok Oke, nek chemistry-ne lho piye wi? respone kok kaya ora ono lho, ora kaya Gading karo Mas chemistry-ne Gading kan Lho, coba responnya- balenono. Iya, selamat malam Selamat Mas malam Gading. juga Mbak Lintang. Good night Mas Gading. Good Kowe iki night. suaramu aja bindeng mah kaya banci ning bangjo. Apa? Lah nek bindeng, abang. Abang. Lho beda ya awurane lah piye. Ya beda. Mosok nyamang wong ayu kudune kagum kok malah mungkuk-mungkuk. Lho nyawang anak-anakmu. Lah, ya. Lho, nek ngono kuwi jan nyenengke ya, Lek. Wis aku tak arane kono kopres kali ngeli tuwa saiki kegarek manembah wis. Dek Lintang tetap di situ. Oh, di sini. Bawa. Bawa. Spesial buat Mas Gading. Nek esok Ah, bawa bawa. berdua. Mas Oh, mboten Gading saged nek mau kula bawa bawa. apa? Derek, Apa mau duet? mboten saged duet. Duet nggak apa-apa loh, Mas. Mboten saged kula. Kalau dua, Nggih. kalau dua, Pripun? Duet. engko ndak mah aku keblusuk. Ayo bawa spesial Mas Gading. Oke. Pripun? Ya bawa. Pun kula nderek kok namongan iki. Manut sliramu wong ayu bawane. Nggih. Syukur sing mengandung anu wong kasemaran sing katresnan. Katresnan. Nggih, heeh. Niku pelok barang. Walah pelok barang lah. Aku Ya. dhisik yo barang. Wah, jenang gula iki mesti. Ora. Aja kayak kue. Lho lho. Senang gula iki lho. Aja ngono. Kayak kue, aja kayak kue. Karane wong akrami. Ya ampun. Aduh. Apa lho Rasane piye to oleh rasane? Napa? Napas bantuan saka bunda. Mah konger engko. Tangannya Mas. Iki ngapa? Kok malah kaya titik memet iki? Kahanane sanding kotak iki kok ngopo? Lah nek apa cepol lho. Aku dhisik mong anu sing bulan geger ngono aku ora karo-karuan lho, Mas. An pikiranku wis traveling tekan ngendi-endi lho. Ayo nak. Omong ati pawi tani Piye le rasane? Nyes. Nyes. Ya karo di sawang apa Ah, di nggih. dicandra piye ngono lho. Seliramu. Waduh. dalam Kang Mas.
Ngene iki malih KBB lho, Mbak. KBB apa? Kelingan sing biyen-biyen. Dadalan. Kelingan sing biyen-biyen. Gus salah cah saiki. Kowe ya KBB to? Apa? Kelingan sing biyen-biyen ning bak truk. Kelingan zaman sekolah ning Pamulangan iki lho kok ning Batrek. Lah kan kowe kelirah disampirke ning bak truk kok. Kaya belajar kok no. Anatomi. Ayo sayang. Luput pisan kena pisan Seliramu ora tau luput, Yai. Mila Kang Mas Hai. Loh, yen gampang luwe gampang Apa? nek sing roman aku tanganku mesti gratil tekan ngendi-endi lah jenenge cek bocah cilik ya aja nganti ora tak arahke rono malah. Wis kowe aja pengin. Ora. Wis ra mungkin iso ngono masih nyeraki kowe bangsane Pak De Ahmad, Mbah Reso. Aku ya lah ya angger ketemu liyane nyritake putune gur glegeken wis ora ana cerita Lah liyane. iya. Yen angel ka langkong Ngopo ya, Bunda? Gaden. Non. Losno ekspresimu ki losno. Nek nyawang ya plas, nyawang plas. Kok pagur ketak-ketik Lah, kok mau tok. ketak-ketil ngono. Lah, tangane- Nyawang ya tangane nyawang. kuder Dadi lho, Mas. kowe ngene iki aja mergo iya. aja mergo tuntutan panggungnya mergo memang kowe iki pengen nyawang-nyawang, pengen menikmati suaranya menikmati Lah, nggih. suaranya. Nggih. Ngono lho, dadi tenan rasa wong ketal-ketil katune le ngajari mamah kae ora tak gunakake to. Wah, Aduh mau Mas. kowe ngajari nganggo ngrangkul barang ya kae mah yo. Mamah apa? Mamah kok gogoh wedi kok nek. Ayo nok bacet nak. Yen angel ka Le mbok pikir ki apa ta Le? Nika lho. Oke, Bari iki aku disengiti iki aku. Kali sinten? Niki Sukina ta? wis nesu iki ketoke iki. Pun bagiane dhewe-dhewe. Lah, sik kae malah aku Mas. Kae. Tak lungguh dingleke bintang. Ora iso, aduh. Tan kena tinumbas arta Langgami jeneng kula ya Mas. Nggih, jeneng kula mawon. Duet kalih panjenengan Mboten boleh? saged kula, Mboten mboten saged, saged. Mboten saged jeneng kula. Bisanya apa? I love you. Love you too. Kok piye ngono ya Le? Aku golekno guling, Jon. Apa bocahe kelet. Ayo karo jumeneng ra apa-apa nduk, karo lenggah ya nderek. Nggih. Nggih. Nek kene kena nek kono nek nyaman ning kono ya ora apa-apa. Iya. Aku tak ndek kene ya. Oh iya. Sampai engko. Ora apa-apa. Wis, warga laras ra bakar kepaten obor sinden. Ah, jan ayu alus suarane apik kaya aku. Elek.
Ayo nok dikancani joget adine. Jale
Mbah nuwun wong ayu. Matur sembah nuwun. Nggih. Aku juga mau mengucapkan selamat ulang tahun buat Dalang Seno, channel Dalang Seno. Nggih. Semoga kedepannya tambah lancar, Amin. sukses selalu, Amin. tambah solid dan guyub rukun. Amin. Amin. Terima kasih Mas Dalang. Sami-sami matur sembah nuwun Mbak Lintang. Lah kok kowe malah sing salah tingkah piye to, Nok? Kok lebih turki kok. Makasih Mas Gading. Makasih Mas Gede. Sami-sami Mbak Lintang. Love you too. Ya Allah. I love you too. Gusti Allah. Wah, terima kasih so I love you too. Iki enek ucapan Lek. Heeh. Selamat HUT channel Dalang Seno sukses jaya sehat selalu. Amin. Saking gudeg Bu Agus Magelang. Paring tindih 200.000. nggih. Mboten ngersake lagu. Ya aku ditaosi apa-apa Ya. sing penting gumyak regeng gayeng. Sesuk kena nggo KB. Lho. Nyepaki apa? Ya Pak nyepaki Kudanil. kebo apa jaran. Nah, iki Mbak Tatin karo Mbak Elisa diaturi minggah ya Nggih. bareng sisan. Nggih. Ayo Mbak Tatin karo Disepoti. Mbak Elisa. Ayo sing gawan warga laras kok dadak iren. Iki sing enam. Aku manut sing tuwa. Kaya wong bingung. Gawean kok iren. Gawean kok iren. Gawean iren kok blero iki. Lah ngopo? Lah nek radang cak cek cak cek. Zaman saiki rene sacet-sacet. Jangan kesempatan itu nanti Dipaske larase ngono lho kok terus ora peke bisa dimaklumi dengan usia yang 50 tahun iso dimaklumi. Alah, le mbok deng-dengke tuwane. Ade ya mau manut ya mbiyen kan ade kon ngejokke sing dijokke dhewe, sing eksekusi kono. Ya wis, berarti ya iki mau dientekke dhewe. Apa nek ra ono sing tuwa kok ora tekan api. Ya. Ngaturaken sugeng dalu sedaya mawon. Nggih sowan mriki Mas Gading Mak Cangeng Yuli Mbok. Nggih, sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu Mbak Tati. Kelihatannya malam hari ini berbunga-bunga ya. Berbunga-bunga. Beda-beda gitu ya. Beda ya. Iya, berbunga setaman. Ya, kok bunga taman. Nek sayane Mbak Mimin piye Mbak Tatin? Ucap. Bunga-bunga cinta semakin mereka di hatiku. Ini malam hari ini juga ketok kayak nganu ya. Rada sumringah, Ya, rada nek Baterai dicandra kebujulan. ya kaya kembang. kembang. Bang bangke. Mah kembojo. Ki malah anu lho, ciri khas Indonesia lho, Rafflesia Arnoldi. Lho jenenge apike kok ngono kok. Apa ya? Ning ambune. Ya, dari Mang Ayu Kapil ya, Mbak. Derek tetunggo kagem channel Dalang Dalang Seno, ingkang kaping gangsal. 5 tahun ya. 5 tahun luar biasa Semoga. tansah ngrembaka. Mm. Subscriber tambah akeh. Amin. Sing delok ya semakin sing delok Penontonnya Oke. viewere. Ya, nggak cuman apa wayangan-wayangan dari warga laras, tapi juga wayangan yang lain Lainnya. juga di streaming sama Dalang Seno channel. Ya muga ngrembaka wae Amin. iso ngrembakake budaya sak Yogyakarta, iso dibiwarakake sak Nusantara, sak dunia. Amin. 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 Kira-kira Selain mendoakan Dalang Seno channel ya mendoakan untuk netizen yang di rumah dan penikmat setia wayang tetaplah menjadi netizen yang Yang bijak. yang bijak betul, biasakan mendelok dulu, membaca dulu lagi komen. komennya. Ngefan Mbak Elisa keneng, Mbak Tatin keneng, Pak Desukimin keneng. Nah, Nah, sing penting aja saling menjatuhkan. Iya. Nek dinalar fane akeh aku lho karo meneh Tatin. Ning aku tetep ya ora sombong, ora takabur. Nek dinalar. Iya, heeh. Neng biyen tau terus dingenekke, Mbak kalau ada Tatin itu Mimin enggak usah diajak jijiki. Yo. Zaman semono ya, Mbak. Unek-unekke wong gur wong ngetik. Nek ora tak unekke kok ya talah temenan. Lek ben ki tau lho buka HP kok ketok sedih ngapae Lek? Terus kon maca aku. Komene piye? Mimin itu laknatullah. Wes warna-warna ya tenan jenenge wong jenenge Jenenge netizen bebas kok ya wong delok alok bebas.
Wong delok ki alok ora udu apa-apa gur udu Ya ning motor. saiki ketoke wis rapati ya kaya mbiyen. Dadi walaupun aku ada sama Kak Mimin, Kak Apri wis biasa. Ora kaya mbiyen meneh ya Kak ya. Nek mbiyen Ya. nganti sakit hati, padahal aku ora ngerti apa-apa sing diunek-unekke aku. Gara-gara kowe ngono kuwi. Iki nesune karo aku padahal aku no. Jojo kowe. Terus itu kok ayo Tin, heh. Tatin kon ngopo, Bu? Pak. Mas Gading, Nggih, menika Nun, wonten kula. titipan saking Pak Putra Dikari. Oke. Luar biasa. Pak Putra Dikari. Kok ya mesti ya. Heeh. Nggih. Wis pomen ora loka tambah kebak, Pak. Panjenengan niku sok nontoni TikTok-TikToke sapa-sapa. Iya. Nyawer-nyawer tap. Ini Aku juga dadi sawer singa kok. Pak Putra Dikari iki nganti jadwalku suntik putih hafal lho nang wayah sesuk suntik putih ngono aku mesti ditransfer. Wis suntik putih dadine klawu ya, Lek. Ijek proses. Glodok iki sik. nggih izin tak bacain ya Mas Gading. Nggih, monggo Mbak Elisa. Assalamualaikum, sugeng dalu nderek mangayu bagya dari Putra Dikari Dina Baladewa PWKL. PKWL Peduli Kasih Warga Laras mengucapkan wilujeng ambal warsa channel Dalang Seno kaping gangsal mugi tansah kuncoro ing dirgantara. Amin. Amin. Kagem anak Mas Ki Gading Pawukir Seno Saputra ugi sedulur-sedulur wiyaga menapa seniwati warga Laras tetap solid guyub rukun kompak semangat membimbing anak lanang Ki Gading Pawukir. Nggih, menika wonten tali akses sekedhik 1,5 juta. Wah, luar biasa. Untuk warga Laras nggih menika. Nggih, untuk kagem sedulur-sedulur warga Laras request tembang Pangkur Semarangan. Nika. Nggih, Ya, Kang Nembang diatur Mbak ki. Elisa. Ora tau. Jatahe Mbak Oh, aku Elisa. soalnya ya entuk cete sing kan Nembang Mbak Elisa ora diwaca ya. Ya, ini tadi juga ada titipan apa Pak dari Boyolali minta melatih lonceng. Ya, tadi Kamu ada juga Pak Susanto dari Malang juga minta tembang kangen. Menika iya. salamnya kagem Mas Gading belajar terus, Nggih. terus bisa meneruskan apa kuwi jenenge? Perjuangannya Bapak. Kiprahe Iya. Suwardi Pak Seno. Arek omong ngono wae angel ya. Ya, kita kirimkan juga untuk penggemar-penggemar lama Semuanya. PWKS. yang masih setia Sobat sampai hari ini. ngebiar, matur nuwun. PWKS. Apa sih nih? WMC. Ya, ini terima kasih yang udah Oke. merapat dan menonton dari rumah. Ya. Yuk di Pangkur Semarangan bagi tugas ya, Mbak. Kowe Kak. Hah? Kowe sing bawa, Terus? lagune mlebune tembang kangen. Ngono. Jadi Melatih bawa kowe lonceng. ya ora apa-apa tandonmu swara rak gede. Ora iki meng Ya wes iki digilir wae ya, Oh, wong papat. Iya. Oke. Aku nunggu giliran iki Sang Dwijo. Mimin Honggo iki. dimulai saka sapa nek digilir ayo. Saka kene. Kesek ya. Mingkar mingkurengu akarana Gendone metu. Kowe sing nyekel. Kowe satelo halo, sajepen melu kono, penonton ben kok. Lah kan tak kira bapak aku. Kowe iki angger nang kene mesti spesial. Mbak